sekarukir gambareng waktu terang welan kaya kaca senajan tidak bisa lahirmu menghancurkan wong dalam dermayu tidak juga lana dalam dermayu dan bandingkan kelawan wong Cumedang. Bapak waram dewek kang ngormati minangka sing duwe anti sedih beli ketinggalan wakomisnya keding bapane jana bapane riwane kuding aja lali Bunda Jisuci ayang Wildan aja di gaweng lamu sesepuh maja sayune keding Bapak Darsum minangkane wong amis dewe kanggo kang gembor minangkane sing duwe patok kang gembor sing duwe patok aja sok lemong gunok pipite keding mamae hasna mimie hasa sing hormati beli ketinggalan kuncen lebih alonge keding bos uripe keding askia brilinge keding kacung bengkel sing duwe toko Yayang Jaya sesepuh Tegal Jati matur kasung kibalong dewek sing hormati panitia Bapak kunci keding Mama Curiai keding aja lali Mama Tesa Amar Pak Guru Dirjoe keding minangkane sing hormati sing duwe banyu murup dewek RT Karsidine keding RT Karsidin eman saya Pak RW blok neneme gedhe Bapak awak sing ngormati Rizki mebele keding bos kayu jati keding Mama Rizki mamaku Agus keding eman sayang Mama Wiwin tanggane bos dolar eman sayang Kakasih priang gading sun wis kananing baita atau ning perahu kuda kelawan yaiku asuh jangkung milik temen awakmu tek gawa-gawa maring baita ira tuturi kelawan priang gading sun dasare priang gading sun ora tega maring awakmu dasare awakmu sebagai kekasih ningsun enak belenak lawan awakmu jam hayai kembar bos ayam putih kira lanjutakan perjalanan menuju ananing dalam dermayu ayo wadah balak kabeh papariwane aja lali selawase
sing bayare bapak Jahwa dewek kang duwe sing duwe tebu gesang eman sayang mimiti ay keding mamai wiwin sesepuh maja sayun eman lan sayang memperingipun Dipati Sumedang iya niku gadai kekasih kuda kelawan asu iya niku dipun bakta wonten teng baidak ataneng prau nusuri iku lepeng ngerasa seneng ngerasa bunga karena kekasih yang satok wau dipun bakta maring RT Karsidin dewek kang hormati RT Karsidin matur kasungguh gancang wong lelaku geliseng cerita wadia balas Sumedang iya niku prapta wonten teng dalem Dermayu iya niku dawuh wonten ting Kali Ulaban kocap saking lirik antara sapa wurusa patamping kang sawegala laku alon-alon kaliwaton bagian alon asal kelaku sing wetan balik yang ngulon tewas eden ora kelakon waton sing dadi pitakon bagian sore ora katon tenimbang ora kelakon tenimbang ora kelakon iya niku tindakan yang Sutawijaya iku ingkang dados bayangan mung si pangeran Darma ngraos kasorat milane nafsune sapa bae ana wong yaiku bakal diperwasa Sutawijaya ningali wonten teng ledeng eling-eling mangka eling rumingkang sing bumi alam ingkang lumaku teng lirik antara adosor kali dhuwur ningali baidak bakta kuda lawan asu milane yen ngucap basa Jaring Sutawijaya iki anggur-anggurane asu digawa-gawa ning baidak atane digawa-gawang prau karya asu itu satok kang najis tunggak jati maning pesarian nyandang ngasing kaya ngapa dateng reblumur yen ngucap basa Jaring Sutawijaya kaya ngapa kang duwene iku satok asu sampai digawa-gawa dan istimewakan milane ngerasa sengit ngerasa ewak maring satok kuda kelawan asu Sutawijaya sigra ang lolos ingkang dipun sebataken wujuding pedama RT Karsidin maning kang ditembangi RT Karsidin emang gemaseng Sutawijaya kira satok mau dan nulukaken pusaka kira pecah milane saking inggil Sutawijaya tawuaken wujud yang pertama maring kuda kang loro sambat awakmu kuda modar sira
sambat kayak gerantang adularan melawan pati tinggal si paning kuda sambat sih modar sih yang satu kasus sampai digawa-gawa modar asus ya sambat ning sapa son nitip diri ning sapa sanang kege esuk nakir sore nakir sing ditakir bodong rasa esuk mikir sore mikir kadang-kadang sing dipikir beli rumasa waduh alaya beli rumasa sesampune dinulukaken bedama wau kuda sekembaran kawur dawuh iku kuda wau dawuh wonten teng sebelah wetan kabing kali dawuh wonten teng sebelah kulon lan nasusi jangkung jejeritan pejah keranten nyandang sakit berat den dawit bedama wau milane geger wadia bale sumedang geger apa jejeritan si jangkung kebabutan ning leleran yen wong urip lakonana sabar coba delengen ning baita delengen ning prau jangkung pecah kuda loro ilang mama teh samare gede minangkane panitia dewe kantun bapak kunci ibu kunci matur tiwas bapak guru dirjo kuning sing duwe geni murup RT Karsidin dewe bapak RW blok neneng eman saya apa geger apa jangkung mati si jangkung pati si jangkung pelaya aduh coba gawa mene aduh Mas Putra tiwas si jangkung pelaya alon-alon kaliwaton bagian alon asal kelakon gremet asal selamat gremet asal selamat tiwas Gusti asu jangkung pelaya sekaruki gambar watu hari terang melan kayak kaca senajan nih lahir mungkir ning batin ning batin tetep ngaku senajan dilali-lali jangkung orang dicangkar diduga cilai bapak saya sing ditembang ya jangan tuh minang kane sing dua sinareng kober dewe bapak saya wong tua dewe eman sayang selawase aja lali masuk umur disangka beli juga kurang ngerana waktu anak cing menjahit cilai satu kesayangan yang di Pati Cumedang sudah perlaya
Jangkung nasib temen awakmu digawa-gawa sing sumedang sampai tekanin dalam dermayu akibatnya awakmu anak kang merlayan Kutilang manuk badoi menceluk ning kayu gede nasib temen awakmu sebagai kekasih prianggan ingsun senajan awakmu wujud yang satu apa sebabnya prianggan ingsun gawang-gawa awakmu kira bisa bebarengan prianggan ingsun ora tega ninggalaken awakmu ning Sumedang karena pada jiwa yang awakmu kelawan jiwa ingsun jang gumelar ning alam lahir yang nguri kudu sepi wadia balan dalam Sumedang higi wis bok takdir yang iku satok kesayangan ingsun si Jangkung kira waktu iki kira si Jangkung dan kubur pada kelawan bangsa manusia nek kubur higi ayo dikubur kacang dawa wite agung yen wangsul marep repang Bapak Waraman ingkang ngormati yang punya tisu di emun sayang beli ketinggalan RT Karsidine Keding Bapak RW Blok 6 Bapak Abang DB Bapak Kunci Keding Bos Kayu Jati Keding aja sok lamu milane sesampune si Jangkung perlaya yiku dikakan ngubur pada kelawan bangsa manusia mulane wadia bala dalam Sumedang sigra ngubur asu si Jangkung wau di pati casimita ngerasain penasaran di peranti satok kesayangan ingsun perlaya ya mungkin anak kang Majai banyu milih mandeg mayu ngenteni giliran angin milih peranti anak kukus siap tentu nek anak gede kondening apa satok kesayangan ingsun wiwit Sumedang dan sukani dahar dan cukupi segala-galanya akhir anak kang Majai yen ngucap sapa manusia sapa wonge yen sengit ya jadi satok peliharaan ingsun satok pelirahan anak kang tanggung jawab iku ingsun sebagai Dipati Sumedang dami posok maning lele aduh ora disangka ora diduga wiwit Sumedang prianggane sun gawang-gawa satok kuda loro lawan satok asu akhir mekaran ing pesisian dalam dermayu kuda kang loro lawan asuh Jangkung anak kang Majai beli perhati satok kesayangan prianggan ingsun sampai perlaya tentu anak manusia katanya yang satu sajen yen wujud yang manusia aja mungsuh satok yen itu wong wani wong sakti aja dadi wong gociran satok mau anak kang tanggung jawab anak kang melihara priangkan ingsun yen sengit ewa aja ning wujud yang satok kang
tanpa dosa. Sengita kang melihara Priang Gading Sun. Ya wan dateng ring kongkona wan. Dateng ring kongkona. Selamat katon lakuni rae. Ngancam apa kuya? Apa awakmu ora enak? Belenak awakmu satok den pejai. Sampai gitu. Tambu ning isun. Ora tambu dening apa kang wis kenal sadina sawengi sih. Sutawijaya. Bocan dia awakmu. Putra Banten Serang dia. Priang Gading Sun pelihara Gading Sun sampai anak kang Majai. Siapa kang tanggung jawab? Takon kang Majai awakmu. Ya. Sutawijaya. Kang Majai satok kesayangan awakmu. Kuda kang loro kelawan wujud yang asuh atau yang kirik. Dadi awakmu sampai Majai satok kesayangan ingsun. Apa karepe yang awakmu? Priang Gading Sun ngerasa sengit etewan. Ngerasa benci. Keperluan. Ari satok asu iku sojaring Priang Gading Sun. Satok najis. Anggur-anggurannya sampai den sayang-sayang. Yaiku den pelihara. Mulai Priang Gading Sun tak ulu akan pusaka. Kira modar. Kunyuk siraya. Kayak kurang pegawai. Anggur-anggurannya satok Priang Gading Sun den pejai. Satok mau anak kang tanggung jawab. Kesebutaken Dipati Sumedang Sasmita. Ayo, kudu tanggung jawab awak. Gelem kudu buktekaken kira warasaken satok mau. Yen ora gelem. Dasar awakmu wong tanpa kandi, tanpa batur. Suka yang merugiakan dia akan batu. Iya awakmu orang enak satok den pejahit Priang Gading Sun. Apa kang den jaluk paring awakmu Priang Gading Sun bakal tek ladangi. Iya awakmu beli bisa tanggung jawab. Luput awakmu nginap praja maring Priang Gading Sun. Sidak awakmu bakal kepribu maring akeng wadya balan ingsun. Para bakal gimir ndeleng wadya balamu wong Sumedang. Berarti awakmu nantang. Ora nantang dening apa? Kayak ngapa saktene wong Sumedang larang. Kayak ngapa kandel kulite. Tekad lari kan pati tak depaken. Wadya bala Sumedang kabeh. Aja pati ndelongop ya. Sutawijaya dasare wis nginap raja Majai satok kesayangan Priang Gading Sun pada baik gawe lar ati maring Priang Gading Sun. Siap sedia dan tangkep Sutawijaya dan pribu dan lingkung wakul bayamangsan. Tiga.
ajar jile. Anggur-anggurane wani-wani ya menjahit sandok kesayangan yang wong Sumedang jile. Sambat aja. Ayo maju aja. Wong Sumedang kabeh siap sedia di Pribu Cipta Jaya. Maju. Mundur. Oh iya, kurang ajar sih. Akeng wajah bala Sumedang pada kepundur sih, binatang modar sih. Mas Putra beri sanggup. Motor sih.
Katon apa iki? Katon pusaka. Tiba nek ning Jakarta ning Gembung Tedas. Apa awakmu beli wedi? Coba pengen ngerasakan pusaka yang awakmu Sumedang. Modar sampah tas. Ayo. As. Boleh sanggup, emang Sumedang mundur. Wis condok tekane waktu wis ninggih tekane mangsa besok mariang emen yen wonten kananeng sasi srengenge kembar lali dintang alit gumlaring siti sawiji tanan urip iwalisung karo sampeyan benjang belah yen sampun akhiren zaman yen masih anak tapak wayang-wayangan mong belah mong pisah Bapak kong calong dewek kang hormati minangkane panitia dewek ajelok digawe nglamun Mama Tesa Aman Bapak Guru Dirjo RT Karsidin RW Blok Naneme Keding minangkane Bapak Awang dewek Bapak Awang sing hormati Rizky Mebel Keding Bos Kayu Jati Eman sayang Mama Rizky Mama ku Agus sareng ibuku Keding Mama Ebi Bintang gane Bos Dolar dewek sing hormati Bos warna bajai Keding Mimia adekku Bapak tuane minangkane sing bayari Bapak waran Eman lan sayang sesampun ngaturaken matur kesuwun
kanggo bapane Riwan dewek sing bayari bapane Jahwae Keding ayahe kembang minangkane bos ayam putih sarang sing duwe tebu gesenge Keding sing ngormati sarang mimiti ayahe Keding mamae wiwine Keding Bapak Waram dewek yang punya anti sedih Maja sayo sesepuh Bapak Darsume Keding Kang gembore Keding minangkane sing duwe patok kerep aja lali Kang gembor dewek sing duwe patok kerep Kang gembor sing duwe patok kerep aja di gawe nglemu mboten janing Depati Jasmita ranten satok kesayangan kuda sekembaran kelawan asu dipun perwasa ataneng den padeni iku maring Sutawijaya ingkang dados bayangan milane Prabu Jasmita boten ejeng maneh munculing Sutawijaya keranten dimpunan ancam maring iku Depati Jasmita milane sampai nganakaken pertentangan jogol Wadya Bala Sumedang iku kali Sutawijaya wau Wadya Bala Sumedang siji boten wenten kang nandhingi kesaktining Sutawijaya Ki Ageng Cikoneng sesampune den dawuh dampal asta yang raos boten kiyat Depati Jasmita ya sampai ndawuhaken pusaka maring Sutawijaya ora tedas ora cacat ora bilur malah den dawuhi dampal asta maring Sutawijaya Depati Jasmita yang ngerasakan sakit sampai gumaluntung ngerasakan boten kiyat malih sampai keplajeng kira lurus selamat ayo pengecrek mangkat maning pengecrek godhong murag saking ngepange ajailok gawe gages ajailok gawe runtit ning ati wagembong sing duwe patok wagembong ajalok digawe pada nangis iya rebeng-rebeng waspaniran tanti nega busan kampun
kalawaktos punika ninggalaken saking Kraton Sumedang iku seja badhe nglurug wonten teng dalem Dermayu kranten kaina praja maring Sutawijaya milaning Dipati Casmita nuju wonten teng dalem Dermayu tawan-tawan tangis. Apa sebabnya tawan-tawan tangis? Karena isin wirang kesebutaken Dipati Casmita kang wasani Pulau Jawa khusus bagian barat akhirnya bisa kasoran swadya bala maring tindakan yang wong siji milan yang gabruk Depok maring Pangeran Dharma kiran jatus pitulu aris ngandikan yang Pangeran Dharma Rai Casmita isun ngerasa tangguh anggur-anggurannya awakmu teka tawan-tawan tangis maring isun coba eli ngarai jago ngakang netep katuran sapraptan aduh Raka matur kesuwun Raka inggih sarira kula sampun sadar lan eli yen jago katuran lan Ki Ageng Cikoneng matur kesuwun Ki Pangeran Dharma mugi ketampi cembah pangabaktos kula Cikoneng iya keterima ndadine rai sampai tawan-tawan tangis ngetokaken banyu mata apa kang dadi sebab musababe iya yang wadi kaget iki ya lagi enak-enak obrolan kari-karian wong sedawan yang dalan kegemboran ya loh coba jawab Rai Raka ngapa sebabnya sarira kula niki tawan-tawan tangis teng panjenengan karena sarira kula niki ninggalaken saking dalam Sumedang nuju wonten teng dalam Dermayu iku sengajane sarira kula nglurug maring Panraka tiang dalam Dermayu karena sarira kula masih gadai dendam kalawaktos punika dan tipu muslihat gadis kang ayu akhirnya triwa-triwane wira permoda lan waktu iki inggih sarira kula boten badhe nglurug boten badhe nggeni ati dendam napa sebab inggih kula tawan-tawan tangis keranten asatok kesayangan kula kesebutaken kuda kang sekembaran lawan asuh si jangkung wonten kang Mejai yaiku jelas nginap raja sarira ningsun kang dados raja ananing Sumedang Laron luh dadi satok kesayangan yang awakmu anak kang Mejai boten kaping kali damel leres ngandika asu si jangkung kelawan kuda sekembaran ngemasing perlayar rai boten kaping kali damel Raka sapa kang Mejai satok kesayangan yang awakmu kesebutaken yaiku putra saking Banten Sutawijaya jenengane ladala wah ya pancene bocah kuwi iku ya wah pancene bocah kunku kurang musuh iya ngobrak-abrak ning kene kasoran ngali sapa wonge dimusuhi wah na pantare kin magini pantare ya ana ya
Iya. Loh dadi kang mejaing satok asu lawan kuda kang loro mau Sutawijaya jenengan. Mboten kaping kali damel Raka. Dados lung tulung Raka. Kinten-kinten Raka Pangeran Dharma saged belani kula. Belani kados pundi rai? Kira perjayang satok kesayangan kula. Kira dipun bales Raka kang tanggung jawab. Lah anggur-anggurannya dia sing duwe persoalan. Kok maju perang penggusten kula. Kumaha priyen sih? Ya dasar priangan ingsun orang ungkuli ngadepi Sutawijaya. Jadi Yesun jaluk tulung wira ning Raka Pangeran Dharma. Iya wis ora mantek dadi alangan rai. Mung gampang dening angel. Gampang eso jare ngerayi jaluk bantuan maring si Kakang. Angel so jare prianggan ingsun. Padan-padan isun bisa membantu awakmu. Kira majuning papan laga ngadepi Sutawijaya bales seneng satok kesayangannya awakmu kang wis perlaya isun jaluk-jalukan. Nyuwun tetedan kados pundi Raka? Tinggal waca tinggal ngomong. Tiang Sumedang wong sugih merwala dunya. Napa ci pengen Mas Dinar? Napa ci pengen harta benda tinggal waca? Ki Ageng Cikoneng nakseni yen prianggan ingsun wong sugih segala-gala cukup. Dudu isun iki njaluk Mas Dinar. Dudu isun njaluk harta benda, dudu si pengen den bangun dalam dermayu iki bangunane bertingkat-tingkat. Jalukan isun orang nanalian kira dalam dermayu kira padoke den alih lan den panjangaken lan den lebaraken. Sanggup apa ora? Ayo sanggup apa beli? Lamun sanggup ngomong gak? Lamun beli sanggup jangan ngomong gak? Loh dados Raka padan-padan belani sarira kula maju ning papan laga musuh Sutawijaya. Penyuwune boten sanes malih kira dalam dermayu bisa den panjangaken, den lebaraken, den ali patoke. Lah ya begitu loh. Bener ayi. Yen awakmu sanggup yang ngomong, yen beli sanggup ya awakmu aja kesuwenan ning ngadepan ingsun balikan ning dalam Sumedang. Sanggup Raka. Sing penting Raka bisa bales iku dendam ingsun. Kangina praja den gawe isin den gawe wirang. Anggur-angguran satok kesayangan ingsun si jangkuk lawan kuda ngemas sing perlaya. Ndadi awakmu sanggup rai. Lah kapasan sanggup jaluk bukti ki. Iya. Jaluk bukti apa kira? Ya kudu tanda tangan ya. Perjanjian di atas kertas, materai. Aduh, macam-macam bawa. Kok iki? Ini nyonggar berarti kanggo perjanjiane. Ayo tanda tangan kira kesaken batas dermayu diali. Ya wis tak terima wira. Iya repot sih dah.
Oh, wis setek tanda tangan ya. Oh, wis perjanjian kira. Yen wates Dermayu waktu iki tumekan ning Lea. Wilayah kidule ning Lea. Wilayah ngulon ning Lenggok. Waktu ku yen tak pindah. Pindah ning endi? Mindae yaiku mengulon tumekaning Kali Sewo. Ya, terus wis kok disimpen iki nah. Mengidul tekang Badung. Waduh, wae lumayan ambak ya. Yen nambah iki sadan lumayan gini. Oke, terima kasih. Ya, wis sah kira. Wis ana tanda tangan sampean ya. Pokoknya aja diganggu gugat sebab sampean wis tanda tangan. Wis cap jempol. Sah kepemilikan Wates Dalem Dermayu mengulune tekang Sewo mengiduli tekang Badung. Ya, wis sah kira. Nggih, katerima. Oh. Ya wis pun jalukane si Kakang kanggo nglebaraken wilayah Dalem Dermayu. Nggih, Raka. Muga-muga panjenengan angsal damel mbelani sarira kula. Mampenipun dipun singkat serius majuning Pangeran Darma nandingi Sutawijaya. Iku dasar Sutawijaya wis kasorat macam-macam ilmu kang dipun gunakaken maring Sutawijaya tetep baik kasorat. Milane angsal damel Pangeran Darma saged yiku majuning papan laga nandingi Sutawijaya. Sutawijaya ya wangsul nuju wonten teng Banten Serang Mali. Lan Dalem Dermayu ya aman tentrem langkah kang ganggu gugat. Wong Sumedang ya wangsul sesampune yiku nanda tangan patok Dalem Dermayu denalih tumekat teng Sewo mengidul tumekaning Badung. Nah, ya yakin mayang ramon dituduh kaketap ya waktu ini ya. Iya beli kadar mokono-mokono niku je. Nah ada dikit masalah yang penggusten kula sampun ngelaksanakan tugas kewajiban angsal damel ya beli. Jalukannya orang analian. Yaiku Dalem Dermayu bisa den lebaraken, bisa den panjangaken. Wates Dalem Dermayu waktu dingin ngulone tekang Lenggok, mengidule tekang Lea. Sakian ngulone tekang ning Sewo, ya boleh mengidule tekang Badung. Lah, kuda kang loro. Si Jini dong laka je. Sing putih laka nana sing abang baik. Jadi tiba nih mengulon siji, mengetan siji. Ngulone dadi padukuan atau ning desa Benjange ya beli kone dadi desa Kiajaran Kulon. Sing tiba ngetan, iku dadi desa Kiajaran Wetan. Kiri ke kiri. Asu si jangkung yiku ya iya dari petirasane wong Kiajaran kono masih anak kebuyutane keburane ning desa Kiajaran. Dados cerita niki dumugi dateng mriki muga-mugi dalam rangka ajat sedekah bumi seluruh masyarakat Desa Mis diparingi kewarasan rezeki kang kathah angsal kebarokahan saking Gusti Allah. Kula serombongan muga-mugi angsal barokah. Balik
teka ya selamat, balik ya selamat, ya boleh. Tukang sone mimisin jene sekabe sanayaga jaka baru kabeh kira sing selamat ajana alangan apa? Iya, tukang syutingnya keding. Iya, OB studio. Iya boleh, OB studio. Lab streaming. Sing setia karo Jaka Baru, ya boleh. Muga-muga selamat ing perjalanan wangsul saking Desa Amis langkah-langkah apa, ya boleh. Dadi kula serombongan kondur ngucapaken bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tancep kayon Balai Badung.